katekno seni niki nyoto saking desa estu kula paring ukara ngaturake saking katang muda ingsun wiwiti seni kula ingsun nyata lagi nyanyi rasa ungkapan ing ati mula mangerti dumateng sedaya pamirsa estu kula paring ukara nyoto wakil saking mugi mikatekno seni niki nyoto saking desa kula paring rembaka anggening rembaka antos salaminya amung pamuji maring ngersaning Gusti mugi saged nglampahi kita seni wonten ing wekdal iki mugi mikatekno seni niki nyata saking desa kula nyawon pandonga anggening rembaka ngantos ing Guswantara sugeng dumateng kang samya dateng amirsani patan kula wujud temang melang-melang ampun ngantos samya jingkleng makin muntah atur pirsa dumateng para pamirsa aking alit kakung putri sepuh kutha sedaya yen wonten lepat kawula nyuwun gunging mangarsa kula niki lare asli putri riba dereng saged tata lan utana negara sanyata sagedipun lunga sapa upados asli putri rimba dereng saged nata lan wuda
nyoto yen wonten labat kamula nyuwun bumi pangaksa Nilanipun sedaya kang sabda wersa yo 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 najan kula rupa nanging tasih ponconira sampun cekapeng dados satur kawula mugi samya sekecana lenggaira sadaya yen wonten apa kawula nyuwun gunging pangarsa ngitung lintang sesulo padang rembulan tak goleki ana ngendi si pancerina tak titipi hitung teget ing jantung lelungitan lunglungan kang rerambatan amu sorong anggragep jiwanggo tak kirimi layang kiter tak samper ke angin sumilir ora krasa liramu tansah tak pikir arina wengi wayangmu beto atiku tirta saumpama kapan boyo aku bisa ngegem lintang rengko entaing rembulan aku samar kuatir lan muntap cabang sekar mekaring ora kang jengkar kang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika rina wengi wewayangmu beta atiku singa tirta saumpama kapan kaya gegem lintang rengko entaing rembulan aku samar kuatir lan muntap cabang sekar mekara ing ngoro kang jengkar ngelakang tanpa upama tunggu tumetes sing tirta kanggo nelesi luka-luka ketika kanca padha olahraga supaya betane rasa sinambi maca erang-erang kawula ingkang miturut agama ayo prasedulur
Islam sedaya bebareng ora matana maring mirate Nabi junjungan kita Nabi Muhammad kang mulya. Ayo pro kaum muslimin muslimat serta ansor lan fatayat padha giyatno anggone manghormat maring mirate Nabi Muhammad. Lamun wong urip ora gelem manghormat maring mirate Kanjeng Nabi, besok yen kita tumekan ing pati diganjar swarga kang edi. Lafal inani dalahil Islam iku dawuhe pangeran. Agama mungguhe Gusti Allah Islam iku dilakoni tenan. Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe samsembing nolong esamulir pahit matu lindri-lindri nyawang netramu dasar lencir kuning aku karoso tresnaku mengambar tanahku jiwa katon memanise sekar bakar lan welati rinonce katon kinalong takang tianing jagat katresnan. Tiada yang lebih indah, tiada yang lebih rindu selain hatiku, andai yang kau tahu. Rembulan kang sumunar, yaksani tresno kang tuhu, tan ono liya wong sira wong ayu. Wanatya ayu utama gambar aruming kusuma mulat leng-leng pronto agawe samsembing nolong. Pemuda-pemudi sing rupane aja ngelala awe tunggal bangsa perayaan ini yang besar sekali untuk meringati hari malam ini. Ayo para kanca padha suka-suka supaya gembira kang dadi pemuda ini yang besar sekali untuk meringati
ana lan ledro ing karya kepranan solah pamane nyoto lantip wasi sing bicara wasi sing wicara wiraka sarta wirama nyoto dika wanita sulistya jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora sela sajroning batinku ra luput pangrangitanku ana tresna sajroning atiku jroning batin tuwa rasa tresna sansaya ngrembaka rina kelawan wengi wong ayu tak impi-impi wong ayu tak anti-anti saka soroting netramu yen ora sela sajroning batinku ra luput panggraitanmu ana tresna sajroning atiku pada bulan Rajab bulan yang besar sekali pada bulan Rajab bulan yang besar sekali itu kewajiban umat Islam peringati karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi karena waktu itu jatuh Mi'raj Kanjeng Nabi Muhammadku Nabi wali wasofii pada mari kita bersama diperingati pada mari kita bersama diperingati oleh kaum Islam pemuda dengan pemudi jika tidak hormat akan dapat godok besi jika tidak hormat akan dapat godok besi tetapi yang hormat diberi amal yang suci besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni besok yen wis mati dicemplungke ana ing geni kang aran neraka salawase ora mati
sampun cekap kang dados atur kawula kados sampun cekap kang dados atur kawula bo menawi lepat nyuwun bunging pangarsama Raga kang kajiret tresna tinali tali ing jiwa kekandrung parasmu ora gampang nampa lelakon iki aku wis nyoba ikhlas nanging abot tak lakoni nampa kasunyataning tresna kowe sumbanding wong liya apuranen aku yen ninggal kesliramu nanging atiku wis dudu tuwemu Gusti tansah krungu apa panyuwunanmu muga kowe enggal entuk hatiku ati durung lila kowe nyandeng wong liya apa iki kasunyatan sing tak tampa pasane kembang mekar ana ing ati nanging kudu aku sing duweni wis cukup lalekno timbang atimu lara merga rasa tresna ra bisa dipaksa atiku percaya yen kowe mesti bisa nglilake aku sumah